Oke cuy, selamat datang di channel saya Kupras TV. Nah di sini saya akan ngevlog berbagi rezeki. Yaitu ini tadi sudah berbagi rezeki di SDN 3. Nanti mau Tamanan. Nah, Tamanan 3, SD Negeri Tamanan 3. Di mana tadi ada Bapak guru. Saya bertanya-tanya dulu untuk mau ngevlog berbagi rezeki. Untuk videonya, ini dia video ini. Oke cuy, selamat datang di channel saya Kupras TV. Iki aku nang arep apa kue nang arep SD Tamanan Telu. Iki aku nyoba golek kantin ana ora ya. Kantin. Jadi aku harap ngevlog berbagi rezeki ono kantin ora kui penasaran aku. Tetap stay tune terus channel ini, saya mau tanya-tanya dulu sama guru-guru boleh apa enggak ngevlog di sini. Oke, ini yang kecil-kecil baru olahraga cuy. Nah lagi olahraga. Halo Pak. Monggo. Asal ngevlog boten nggih to mriki? Ngevlog napa, Pak? YouTube. Nggih, ajeng napa? Ajeng kula lebet ten konten kula. Maksudnya dalam judulnya napa? Oke, cuy, ini saya berada di dalam SD Tamanan 3. Ini mau menuju ke kantin ya, menuju ke kantin. Mau jajan dulu nanti apa yang akan saya jajake ya mbuh nggo. Apa es apa mie ramu dong. Oke, lanjut. Ini bagaimana apa yang warkin di? Oh, ini ini kok jadi di mana? Nasi kuning. Nasi kuning. Yang satu itu sini ini. Oh ya Allah. Oh, ini bakmi, ini cap jawa. Pinter nang ini gue. Seribu. Wah, murah banget ya. No? Engkau sego aja tak borong ya engkau. Niki sego. Lagi dari jajan es ra, es lilin. Jajan ra gue tak bayari. Gak apa-apa, mau dibayar sama Umil. Lalu YouTube berapa po? Gelem, ya, jigo, si. Siji loro. Siji. Ambilnya satu. Nek gratis siji. Ya siji loro, wis loro. Kowe doyan ra? Kalau mau minum es ambil boleh. Telu. Nah, cukup siji telu. Ya mau ambil es boleh. Telu. Iki mah jumlah pira, Mbak? Niki es pinten jumlahnya? 100 orang iki aku. Oh, nggih, Mbak. Tulisane ya. Cuma telu lagi telu ya. Nih, tulisannya. 86. Oh, nggih. Sama ini sama es teh. Oh, sing niki mawon, niki mawon. Ora ngeto. Oh, nggih. Telu. Lagi telu. Lagi telu. Nggih, lagi telu cuy. Hah? Namping vlog biasa. Vlog berbagi niku lho. Ten channel kula. Lu, yo 4. 5. Yo gratis. Yo sepene. Yo 6. 7. 7 ta. Yo. Sing iki lho, sing gratis iki lho. 8 9 10 Sapa sing urung? Ayo kowe. 10 11 Nah, 11. Engko nek liyane bayar dhewe lho ya. 11 Lagi 11. Kowe dhewe ra? S 11 12 Zara, orang tuh yang lagi rolas.
itu harus dibayari sama. Wes tak bayari. Iya. Yeah. Rolas. Oke okay, cuy, kayak bocah-bocah udah seneng tuh cuy, padahal guru S 500-an. saya belum mlebu YouTube ya. Oke. Okay. Aku tak madang-madang sikit. Nah. Nah. Oke okay, cuy, iki mau. Mau 11. Rolas telulas. Telulas. Apa dihitung kabeh sik ae, Mbak? Ngundakan, Mbak. Lagi telulas, telulas. Oke, okay, iki aku arep nasi kuning. Nah, nasi kuning. Aku nek ngene iki kelingan aku dhisik pas bakulan nang SD muter bakule sego kuning. Nah. Duh, ana sendok terpasar apa? Gak pengen. Gak pengen. Ibu. Oke. Makanya aku suwe rawan mau orang SD kene. Oke. Kalau ini jajak ya. Rencana tanggal apa? Bulan Maret SD Tamanan Teluk ini harus kemah rencana. Lima puluh kalian lagi mau? Oh enggak. Okay. Kali ini berarti 50 ini 25.000. 25.000 sama ini 26 ya. Oh ya. Aku jadi gratisan anu cepet entek ya. Nah, nek gratisan cepet entek ta? Nek gratisan. Nah, iya. Ya, entek ta cepet entek ta nek gratisan. Nah. Nek gratisan cepet entek ta? Anda belum beruntung. Anda belum beruntung. Mereka di kentuan. Oke, jadi iki mau apa? Sing keri lakomanan tadi kentean. Nah, kalah karo sing cilik-cilik. Mereka sing cilik-cilik iki mau wis olahraga sike, dadi wis ngasuh sike, dadi iso entuk es sike. Nah, dadi sing diane sing teko keri, iki wis ra entuk. Nah, saiki lagi saya nunggu baku leh ganti sing cilik elek. Nah, elek. Oke, okay, jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya, Kupras TV. Nah, jadi ini anak-anak iki seneng mlebu YouTube. Nah, engko raimu engko nang YouTube ya. Oke. Okay? Engko nang YouTube pokoknya. Engko channel Kupras TV. Nang YouTube ana. Hah? Nang YouTube. Nang YouTube. Oke. Okay? Engko channel iki. No, didom, stiker, siji-siji, didom, karo kancane. Engko channel e kuwi, ya. Channel e kuwi. Oke. Okay.
Iki aku arep bayar cuy. Aduh. Dito mbih jiji. Engko channel-e nang kono kuwi kaya dhisik pas pramuka kae nek sing kelas 56 mungkin reti dhisik pas pramuka Kak Bayu. Nah. Kuwi channel-e ganti kuwi. Iki sing bakul sapa? Oh, ganti ta. Oke, cuy, bakule ganti sing cilik. Iki mau ibumu. Lah. Bu guru. Iki dite 26. Ditung sikil. Pas ah. Oke. Iki sing caca arep gratisan sego gemra. Gemra. Bungkusan gemra. Ora gelem ora kok mangguyu. Gelem ora? Gelem. Ya, iki napa piro iki? Jiro lupa mono 5 ya. Iki bayar dong. Durung ya. 6. Iki bungkusane ana 6, tak bayarane neh. Apa? Durung kok manan dia? Durung. Ditum. Wes entek. Ayo saya telu, sego bungkusane saya telu. Ayo. Bungkusane saya telu, ha. Yo. Yo. Bungkusane telu. Yo saya loro bungkusan sapa sing durung man? Tak bayari. Arma iki bungkusan. Mo. Oh ya. Saya loro. Ayo, sapa? Mo. Ya Allah, ya Rabb. Yo ngene iki anak buahe Kak Bayu ngene iki senengane. Mah. Kaya sapi ngeleh yo. Arma. Oh ya, ini Arma. Arma. Dut, Arma suka. Nah, ngono lho. Oke. Segone 6. Segone apa bungkusane 6. Receh ya. Receh telu wae rasa oka-oka. Oh. Nah. Oke, iki wis ngentek. Eh? Durung ngentek apa? Didom. Ayo didom. Nah, didom. Iki satu. Mau wes nduwe iki? Hah? Burung. Aku pa. Wes entek, gari iki tak didom. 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 Jelas apa? Heh? Stiker. Sehra, se. Ya, didom sing gede-gede, sing gede-gede. Didom. Oke, cuy. Sing gede-gede ya ra melu kalah to. Oh, to. Eh? Wis entek. Ya sok to nek kemah. Nek kemah tak nggo stiker meneh. Kan rencana kita arep kemah to? Ora kemah nang sekolahan sih. Kan rencana arep kemah sasi Maret. Kelas 45 apa kelas 56 ya? Kuwi. Goblok cuwi. Wis ah, saiki mulih ah. Ndak dadi artis. Aku kan dadi artis idola cie. Oke cuy, iki aku cukup semene ngevlog nang SD Taman Antelu. Sampai ketemu lagi di vlog berikutnya. Salam buat Bapak Ibu guru yang ada di sini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Nah. Iki salah dong ngene ketok wae ora kenal sajake. Ah, telat. Oke, sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah, salam gubras. Cukup sekian saya ngevlog kali ini. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share Gubras TV agar bisa berkembang channel ini dan bisa berbagi-bagi kembali lagi. Dan kalau kalian subscribe, insyaallah sering berbagi rezeki. Sampai jumpa.